Oke, selamat pagi pemirsa semuanya. Nah ini Pak Jeblonya Pak datang. Sementara ini persiapan dulu turunin barang. Nah ini. Iya. Biasanya sebelum jualan ngobrol-ngobrol candarian sama teman-teman dan pengunjung. Kecerahan. Nah ini upah yang soalnya sudah siap semua ya barang. Kita bongkar, kita siapin. Oke semuanya. Apa guna berkantor kalau dia pakai selendang ada apa guna pak tempelan lo jeneng alwi cow parian saya tak bila jare-jare lo jare janda ke apa enggak saya tak bila ya. Oh, beda dirasa atau beda daru kita. Cep. Gambar petel kalau itu. Kalau itu gambar petel. Ini dari tuku apa aja? Delak tak? Padahal dia munyuk. Kamu harus siar ke gimana? Siar ke terus? Lampu. Sebelah meteran apa ya? Meteran. Bukan sih. Ngene. Engko apa? Aku ra tau ratu kok. Ra tau delok tok oleh. Ganteng. Neneng kuliah iki. Sebabnya apa hari ini aku pakai batik? Diling-iling hari batik nasional tanggal 2 Oktober. Ya enggak? Hari batik nasional 2 Oktober. Pakailah produk dalam negeri ya. Batik. Are jagong, dodol ya wangun kok. Dilebokke, Pak. Hah? Ya ora bathe kok dilebokke. Angen ame lebokno ngono. Lucu. Ana lebokno galengan ngono. Cakak di uyung. Ah, cakak sempet geni karemu. Maya, lebok galengan ya. Bathe kok dilebokke. Dari kata sak jari. Ya ben. Tak jalan lagi? Sekretaris? Iya. Di siapa ikut? Wajib. Wajib. Di pasar enggak? Pak Gulek ke mana? Ya sekarang, ya sekarang gue. Aku tuh bilang, gimana saitan irajim, bismillahirrahmanirrahim, nyatain son nyambut gawe, gulek rezeki yang kalah lah. Sing tuku ben seneng, bakul melu seneng, dadi rezeki kalah, alhamdulillah. Dimakan keluarga, anak istri, peredaran darah lancar. Insya Allah laris, sakwa tengene laris kabeh. Karepe ngono ya badine akeh. Karepe aku ini badine ora salah gagas kok aku. Dit aku ora penting soal ini butuh. Sida-sida lebih penting happy, ya toh? Pengen sugih? Ngimpi. Lah kok ngimpi dadang sugih nek iso ampunno kowe. Aku jane kanca ngimpi dadi sugih pernah lho. Wah, motor anyar Pajero Sport. Omah tingkat ini iki bojone ayu ngono-ngono. Wah, bareng tangi melarat meneh deh.
Pira tangi yang mati ngabur bae rahmat. Iku piye kok iki? Tangi melarat meneh dari ini. Ayo wong sugih ra tau ngamali ya resiko lho Mas. Udan-udan wong sugih nyilih Honda bareng terang ra balik iki. Mas saya sing melarat ya. Ah sabar gantung diri. Ojo ojo. Oh gantung diri yang prestasi ya. Wong putus asa ojo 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 ya. Iki semeter ini ra kleru regane 4000 semeter lho tak critake. Iki dalane mbuh pirang meter kok gledeken dhewe nyang kene. Gledeken dhewe ya. Serapa pertama kali tali wae ya. Panis meter 4000 lagi umpamane tak dapat 40 gelem ra. 40000. Ya 35. 30. Selawe. 20. 15. Nek 10 mendi gelem? 15. Hah? Mangga Bu. Kowe balik jungkir ping 3 sik. Sing le gondor tangan gak ngisor ora nyanyi balonku ada 5 dar rupa-rupa warnanya. Ijo kuning kelabu, merah muda dan biru. Malas. Pak kentenan. Malas. Baik ke pinggir-pinggir. Asli. Aku lucu tuh, Pak. Anak kurang lucu nang enggak pikiran ya. Tapi nang enggak pikiran regane larang ya. Sak jam paling ora ya 5 juta. Nang kene genah ndak kowe ndak legi rene. Si pengen iso guyu to? Loh, kanca-kancaku pernah golek aku ngono pengen guyu raman gon. Dodolan gawok ono Mas. Tenan jebange yo bagus kene iki. Kaya Mas Abdullah ngono bagus ngono. Ngene karo guyu ra iso raman gon kok. Yo iki kok. Kudu wong daerah remen wit pring yang pucuk ngono kuwi. Soale wong edong ketok dong ora. Siluman. Iki apa ya? 30 15. Yo dangen wae. Pak Belar lah 10.000. 10. Duwe dintene buwe. 10. Wae tetep ngenteni 5000. Enten ono ora bakal 5000. Mbok nganti mbakmu meteng. Ya apa? Ora masalah. Hah? Oh, saya tekan kono kok. Ngono kan urut. Ora tekan gone kok dijaluk. Wes tak njaluk sik tak bojomu. Oh. Jaluk duit maksud ngono lho. Tapi kiramu negatif, Pak. Pikiran sing ngeres-ngeres. Ngawur ae bojone kancane tinggalnya Jakarta cekel PPT tembok sud. Ya apa? Ngawur wae terus sak-sake. Ama golek ngirit kok. Kayak anggota ya larang ya ngono. Golek ngirit PPT galengan sud. Dit ki mandi ngon. Kok tak gembal. Sek, go susuk iki lho. Ora disusuk yo iki ndak dikira ora sangu iki. Lho, petang atau sewu ki? Ayo. Pak Jalo. Ora. Nek tak kaya gelem ra? Gelem. Tak kaya gelem? Gelem. Gelem-gelem. Oh, mangga Bu. Iya. Begitu blodro anak. Men ora tak gagas. Ya sing blodro. Aku nganyel kan anu. Harga ikan polisi ra sida kok. Kirimke. Kok gak bisa kirim-kirim ya tak go dhewe. Anakmu ki lomo padune kowe tak go dhewe. Aku ngerti anak wong lomo kok ra kirim-kirim ke. Tak gede ta? Ora. Alah digoro bojomu iki. Ora ya. Iya, Mas. Sopo? Eh bojone Margona nang ngono. Dadah. Pe Margona sih lumayan ta? Coba nak. Sih tare ngene. Eh dite sapa, Mas? Oh telek, Ding. Ganti liane sih. Meteran. Kok sih meteran 20.000? Iki ntar meteran. Meteran ta? 10-nya. Lungku ropo? Lungguh kira apa? Bojone. Wah, larang. Hah? Larang. Bojone. Tangane pira? Tak telulas ta? Ayo. Oh, bengong ah. Ya mang ibu. Ayar. Hah? Wah, ya entah kok. Monggo siji ki lho. Eh, padha karo ngono kowe. Lho, monggo siji. Siji tok mangane ora uman. Sopo celurat-celurat iki? Tanggane dhewe ora. Siji, loro, telu. Malas. Mangke murah ya. Kandhane ya. Nyeng. Ora duwe senenge jalan. Padha aku. Alah yit, sajet Abdullah. Kanca sekolah. Piye pariane piye? As gula batu. Coba dicekel ora metu. Kira mung gojek tak ada dodol cah tarane ngene iki guys. Wes gara-gara Markona. Markona iki nopo? Markona ora ngerti lho kowe. Kowe ngerti mung keber ngerti kono kene. Lho Markona kuwi lho mudeng ah.
Nah, nanya tengah ada kerada ngisor. Yutung dok ngisor. Sisi 10.000, lolos 10.000. Hari batik nasional. Ya masih kau ya. Hari batik nasional. Pakailah produk dalam negeri. Tak, tak, tak ibu. Saya ketang puluh, telur lima, telur puluh, selawir, rong puluh, malah 10.000-nya. Nggak malu itu, mang ibu. Tetap gelem kok. Gelem wae. Menengae rasa anu. Rezeki anak soleh. Lu bagul ki yo ngene iki carane ana le bathi ana le rugi ana le baul. Acare kok nyepak lurah ya barang apik gak nemu. Heeh bener. Heeh bener. Aku wis mangan saiki ta. Saiki bali ta. Bali kok jeblok. Ah jeblok ke kowe terus anu jujuk-jujuk kok ya. Tenanan murah sithik. Heeh biyen jujuk-jujuk ya ten jeglongke aku kowe. Wis tau jeglong yang ceplan ini, ngejar ini pelan jaring ini. Berarti boleh terus biar. Belakang dah sedar. Nanti ngebel. Ngebel ya benda apa? Belakang gemak lele benda. Masuk bro. Mana mana tu lu? Muri. Mana mana? Wen jaga nana yang blunderan. Orang jaga nana blunderan nana jalan mangai bu mangai bu. Mana nana blunderan di kandang ni ke blunderan malang nana gue. Rata kai bu bang ada batang udelmu. Ngerti nana ke blunderan gue malang nana gue. Kaya lagi ya, yang mana? Ya. Intinya jaga nana sempal bu. Sempal. Ah, sembrono. Tak gocan nama gue, tak gocan ini. Gocan gocan rating kau mana? Gocan kan nama nana gue. Arah melakukan aku rada muter-muter ta. Helme ngonen, Pak. Aja grengete mambu. Rono payu. Coba nang topi coba jelek topi nang nggo ngene iki. Pakai topi yang benar ya. Markonah channel ya. Subscribe Markonah channel. Subscribe ya. Aja ndelok tok. Ini topi masyarakat. Ngudulan kena, ndelok cemplon kena, muter-muter kena, nggo gotong royong kena. Ya. Lah anak ngene iki topi syariat. Buka sidik ibadah anak ini ki jenenge topi miring kalah piro topi maksiat ini kalah piro ya eh blantar togel kae blantar togel mangun tapi mangun di kesaktian lho saiki tenan mandi kesaktian iso nyekel bledek cocok uncal dijer dijer telu mangun ne iki ono le batin papat aku ngerti ya ngerti ya gelagate ketara kok. Ayo, wari tani papa tau. Lagi lagi ate ketara. Ayo, wes. Sing telu lu. Ayo mana ketara kok ngenteni papa jadi ya. Heeh. Ngene no. Ale telu wong ngene lunga-lunga. Blantara lunga-lunga mari judhek aku. So apa? Wis ora ketak nang dhewe dhe. Eh. Wek. Gendan dhewe nang garmu nak. Ora wes ora ketak rene. Cerah kita deh. Ya ayo raket. Mari kita batin cemplon ke mana nih? Kekel kekel. Ayo, yang mana? Mana mana? Pas selamat, tiga hari selamat. Wah, kanca gua kata nana alhamdulillah ya, alhamdulillah ya. Waduh, kanca, kanca SMP ya? Iya. Kalau aku sekolah, saya dari guru. Pen pensiun tereng. Dah pensiun? Belum. Kurang setahun. Januari. Tiga tahun. Januari. Januari itu. Lah yang wis witak kok, kowe bara aku kok. Jane dhisik ora pinter sekolahmu lho. Tapi nasibnya nasib baik. Lah guru olahraga jangan biyen Mas ya. Namane Use. Ora dhisik guru olahraga ya. Angel dhisik goleke ya. Muga-muga keluargane sampean ayam tentrem donga dinunga ya. Wah, suwe ra petuk. Garwane jak mriki Mas. Jak mriki sekali tempo Mas, kenalan cepet tempulan. Coba lah nyincer. Lah ku nyincer Markonah ngene jamak kok. Nyincer iki apa kewa ya Mas ya. Kanca sekolah jane sampe gulang-guling kok. Ah, sapa? Lagi ngece, lagi ngece ya. Aku yang tunggu dong tukul. Deng. Masa pertumbuhan lo. Dia tukul. Gocek ya deh ya, gocek. Kena wet nom ya mbak. Saya udah pisan ngapa mikir banter-banter bahaya. Setrek. Siapa? Saya soal. Ya ampah. Mau pisan.
Ora pindho kowe. Ayo nang ngalam bar jah ngono, disik ngono ya. Malah disik kowe, disik. Hah, takan ngendi-endi ngon? Wes. Hah? Apa? Apa ne? Tak emang lho papat. Telu kok. Apa? Lek telu rung lunga ya areke. Wes lho. Gas lho iki. Pak selamat sampean udut mboten. Udut mboten. Udut. Betul. Ning rak ora duwe. Wah gak ireke lho. Lha limosi sapa pacikan. Lho njaluk kok tak kei siji mawon. Beli. Kalau beli 5000 dapat 2. Ya ora apa-apa. Ah 5000 2. Ya masalah sama kawan kok. Lho kawan jenenge kanca ibarate karo ya to ibadah ngamal. Nek dite. Hah? Loro dua. Lah kuwi telur. Berat 2. Oh ngene ya. Satu lagi. Piro? Karo kancane hitungan. Lah kan gak njaluk info. Iki ora masalah gene hitungan. Lah isi Mas njaluk. Iya kena. Yang satu minta. Kuwi tetep mang ibu ya. Iki njaluk tak kei nya. Beda jupe iki tak kei. Nya engko 4 yo kena. Ah, lu manyul ke. Kanca-kanca nek dhuwit ana kanca. Manyul aku. Eh, Pakde. Lucu lho, Dik. Eh, bar ngene, Dik? Iya. Enak ta? Penak. Nek penak lah dilakoni. Oh, ora. Mang Ewu, Pak Slamet. Iki Pak Slamet kanca SMP. Sing jenenge kanca kuwi ra bakal lali, Mas ya. Tenan niku. Apa nek pacar ra bakal lali amun ya. Tenan kuwi niki, Mas. Mang Ewu ya. Pak Slamet Widodo namanya ya. Wes. Jarine sekolahane ra aku pengrepe awor dhisik. Ini di sini. Hah? Pinter siapa? Pinter kon. Pinter duit. Pinter ya pinter kowe mbiyen iki. Oh nyata nek dadi guru kok. Ah guru ora bakal pinter ndi? Anak guru kan. Lah bakal pinter ngakali. Ngakali nek ora desa. Saiki ngakali karo ngapusi beda lho. Kalau ngakali enggak ada hukum pidana. Nek ngapusi ada hukum pidana. Loh ya Mas ya. Bener banget. Hati-hati. Hati-hati dompet HP. Tuh, ditutuk karo dodol iki. Para Gojek tok. Anggernya ngene ketok oleh Gojek lho ngon. Dodolnya ngambar rawa wut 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 ini ya. 1 juta. What? Ya aman kowe. Oh ya ratu kok ngopo? Gedhe ndi gedhe? Oke aman gedhe. Wis siji siji. Jos ya, gue ngamal jariah jenenge ya. Muga-muga ditambah Gusti Allah amale ya. Muga mah panjang umur kowe. Tak dongane panjang umur, ora rezeki, amalmu ditambah Gusti Allah. Diapusi dosanya ya. 70. Mbak, halo Mbak, dadah. Oke, Mbak. Oh, ditawan. Kowe nyanyel apik mung lairin Mbah berarti. Datrimu darah plon ngene. 70. Tomlo sita saya tang lo. Mbak kita kan pertama pindah yuk ya. Pindah tadi. Ngerti cemplan dia tiba yang ganteng juga ya. Tua nih ganteng kalau mangun saingan. Mungkin saingan mangun jika dikcanya isanya kalau bedek cek untuk lagi piye. Itu pula. Sewu. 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 Ngajal. Laweram. Ngomong lu. Mangibu. Mangwe. Mangibu. Buri. Wah, darani atiku pareng guyu tok. Hah? Guyu dhek. Mangi Bu. Loh, kenang ta? Wah, lah dalah hijian tenan iki. Buka isik. Hah? Batu. Oh, sebentar ya, batu sik. Cek sik. Cek landep lan orane. Iki landep kan? Lihat kira rampan. Iki tanggal 6 kok. Ya. Batu sudah 5. Kok batu ini orang apa? Ini loh batu yang lari ya Allah. Ini apa? Masalah baru apa? Teman-teman ini? Rasa Siji loro telu papat. Ucam dinding, tamia, kalkulator, dan lain-lain. Siji loro telu papat. Lu ngitung ini masak rain tuh. Apa ini ngundang-ngundangnya apa? Pasal pira. Ini berku dorong, panjang tangan ini terus ya. Tak ibu. Tak saya ketang puluh. Kalau puluh selawir, rambuluh, mola, sebelah, telah, rambuluh, sepuluh. Oh, ale we itu mang ibu. Biar tuku met. Belum gopo nih. Akik mau apa dong? Tidak akik. Tuh ya mang ibu. Kena gopel tangan. Akik ngono sih ani si cimas. Orang leh mangan sabun. Mangan mana? Karena orang leh ngelangkai alu ngatik. Nah, itu ngelangkai alu ngatik oleh alunya jawabnya terlalu senti. Arma. Oppo.
mana kamu mana? Oke sih dondelak-dondelak tak rapapa mana kamu mana? Sepenting kontennya melaku dagangan rapayu rapapa sewu eh? Wah topi mau apa ya deh? Ini jenis topi apa deh? Topi apa? Helmut ini topi mu lho? Topi ini? Ha. Tapa gombal no. Wudu. Unyang delang guling nganggo bakul kire. Halo. Sopo? Ora mungkin. Anak utawa ya, Mbok. Mangi. Oh, mangi Bu. Tau iki? Awas ape dompet ngati-ati. Rono. Ya wis. Saya sithik wong sing delok iki. Palu. 75. 70 swita. Seket. 70 swita seket. 75. 30. Selawe. 20. Bonus bayar. Blar lah 10.000, Bro. Wah, pembeline rada angel ngene kita. Ilmu pergojekan tok itu. Sama apa lebih penting kontane jalan ngon ra gagas ya. Ora ngon. Oh, semalam gue gelem. Wah, ya alhamdulillah. Rezeki namplok rezeki anak soleh. Lho, jeneng rezeki ora kanyono-nyono kok. Tenan kuwi. Aku gelar rezeki ora kanyono-nyono. Pernah lah udah terus sepi banget delale di YouTube metu 1 juta. Wah, demre bojone ya ngene seneng ra jamak. Delale terus sepi wah, di YouTube teko meneh. Cici lara telu. 90 ya? Nggih. Sejak 70 90. Nih. Tanya, ha, 100 ya. Pada mana? 10.000. Sapa? Hah? 10.000. Ang 10 rung lunga mang 10. Awak nek iso lunga kok mencari ya lunga. 10 mana? Mencari. Ora tak gagas sih, Mbah. Nganyelke. Entar, entar. Entar lah. Entar lagi. Ka. Nah, jadi len dencal ya. Beri, ah, oke, saya rengket, saya rengket. Hati-hati. Dompet. Ini silikon. Karena gue pit motor, gue nyemprot, gue menciri cat ya. Awet, penggila cat. Tak lacai mereka. Ini mereka Miu ya. What is tikus silikon? What ya apakah? Silikon-silikon tikus ke tikus. Apakah silikon ini merek tikus? Tikus Vero? Misalnya no. Tidak. The tikus tikus. It is not in the kitchen. Loh. Kitchen apa artinya? Kitchen sui. Oh. Namun dijeng-jeng. Oh, kabin nanti mbak ono namun. Tak tahu dingo ketok pakai ilil biar. Tampul. Terlalu selawe 15 10.000 ben rapayu ra apa le penting kontane jalan ngon ra gagas ra urusan besok selawe Bu pinten loro telu telu 30.000 langsung telu 30.000 lading aku dalem ngene kan mau tanggo sampe nurip dia lah penting aku butuh tapi apa rasa kemrungsung itu alur saja orang hidup itu kita ikut alur mas mari harus Gusti Allah di piek-piek ngono wae 30.000 lho jenenge rezeki anak soleh mas sampean ki wong apik dhisik ora ngiwangi aku saiki ngiwangi lho kok gethuk barang bagus nih lah wong elek ora elek terus kok ya mas ya aja digethingi wong mendeman yo tak gethingi ro mesti elek terus kalau ngapik ya mesti apik terus gue pinalin arep ngono kae apik walek ya sebelah kok Pak ndi iki oh ya ya dite ndi wis di penjara urung dite dite wis ta Pak wis ta lah ya wis apa takon iki emang takon ra Allah dia takon ra Allah aku uang bodi ditakon ra gelem ya ana di uang ya terserah ya apa ya. Ngambil pulpen. Cabut. Pulpen. Gua apa pulpen? Enggak tak buka nu jenenge ngene iki. Wis anyar kok disilih. Ya tak tawake wae. Pulpen model terbaru merek MX. Kita cek barangnya. Nanti orang asli bakule cek-cek setrum dasi ngene ya.
Orang ragu-ragu amun khawatir. Kau tunggu selamat seksine, aku ngapain ni ya? Iya. Halo Mbak Dada. Dari mana Mbak? Dari Dari salah tiga. Fannya mas saya ya. Foto. Aku ganteng ah. Foto. Bocah lebih. Bocah mana? Hah? Sendiri lah. Hotel, oh papanya dari Solo tiga. Oh ngefan pak sama saya. Foto sini pak, foto sini. Pikir, sini pak. Dua kali. Ya, dari Solo tiga pak. Solo tiga pak. Pak siapa namanya? Heri. Pak Heri. Iya. Oh, ngefan sama saya. Pilihnya nih. Baru ketemu. Saya di sini. Ini suaminya? Ya itu adik. Adik? Lagi sini. Cilik ya pak? Anak saya. Anak? Udah punya suami ya? Udah. Udah punya anak ya bener. Terus ini foto sini. Ya sini. Sini sini, berempat. Sini sini, keluar YouTube-nya besok ya. Terima kasih. Mepet sini gak apa-apa, yo. Gunanya sempit gak masalah. Keliling. Kasus. Ya. Dari Solo tiga, keluarga besar, keluarga bahagia. Gih, keluarga ngai, keluarga ini sakinah madah warahmah. Keluarga sing sae nggih. Amin. Ya, 1, 2, 3. Sengen. Melet. Melet. Melepat ae. Aku iki melet-melet kono. Sama-sama ya. Ora melet. Pak siapa namanya? Rizki. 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 Ibu siapa? Ibu Lika. Lika? Salim. Bonusnya? Sama Pak pengen? Ya. Mampir. Mampir. Sama-sama. Adanya dikasih duit 5.000. Bang jajan deh 5.000 ya. Ya, dari Pak Cemplon. Ya, sama-sama. Ya. Salam sejahtera ya, Pak, Bu semuanya. Salam juga Mampir Ambarawa, Pak. Boleh biasanya pasar. Enggak ketemu. Burung-burung pan kan pan. Iya, depan burung-burung. Enggak ketemu ke gembol paling. Hah? Ora gur pisan kae rona ke gembol. Lah petok wae kae lho. Kae pindah buri arek iki ta. Ya nyang-nyang baben barang. Apal. Ya, tatumu iki. Tatu. 10.000 de. Wis wis ketok lah yo. 10.000. Lah yo isine papat. Hah? Lah yo. Lah kowe tuku ora? Oh takon wis. Ya, 10.000. Lah yo. 10.000. Lah yo wis. Oh teko to ta? Teko. Bentar sithik ya. Bos, bos. Oh ya wis. Ya wis, wis, wis. Waduh aku. Pada, pada angkatan 45 ya. Kurang sih. Buka sidi. Buka kape. Dompet, tapi hati-hati. Tapi dompet ya. 5.000, ji. 10.000, loro. 3, 11.000. 4, 11.000. 5, 11.000. 6, 11.000. 8, 9, 10, 11, 12, 11.000. Ngacung. Tetap metu dite kok. Rezeki anak soleh kok. Sisi tak ramah salah, jadi saya tebak jadi dua tuku kabeh. Awak cakap salah tiga gule, aku nak muter-muter lagi ketemu. Tapi saya senangnya ya pak, ya. Semua keluarganya menjadi keluarga yang bahagia, rezeki yang kalah, yang banyak barokah. Adite siapa? Oh telak dek. Tekel mas, gue pengalaman tekel. Apa? Gue pengalaman. Ya. Ini putranya ya pak ya. Rakil yang perempuan mantu, wah mantunya cantik ya. Berarti anaknya ganteng ya. Oh, iya. Suaminya nggak ikut, ayo. Nggak ikut suaminya? Aduh, nggak ikut ya. Terus piye iki carane? Aku ngoyak Marco naik gagal terus. Angger arek gelem bojone teko. Eh, Sajid Abdullah. Pemangi ya ada. Rut. Thank you.